Polri, Hari Bayangkara. Iki jantikku gawe urung suwe, terus tak tokke pisanan ning kono ndelalah sing nimbali karo panjenengan Menpan Pak Taufik Effendi. Malah tak suwunke dawuh, Pak. Niki lagu kula sakula damel ngeten iki jamane dan iki pedes napa mboten Pak kritikanipun. Pak Tanto malah ngendika, "Itu pedes Pak mantep tapi enak." Lah lajeng disebut Pak. Diteruskan Pak mantep jangan takut. Ini apa itu walaupun ini ngeritik tapi ada solusinya. Memang harus seniman harus berani tampil seperti ini. Ngono ya. Heeh, wah, jan bareng aku dikei spot ngono kuwi ndasku gedhi. Ketok kementus. Guru ngono Dik. Lho lah iya no. Ana kepiye? Lah iya. Iki nek dirungokke tenan nak. Coba tak balenane pisan kas nduk ning ora nganggo gamelan. Jaman edan jaman edan yen ra ngedan ra ketuman melu ngedan ora tahan wolak-wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi malah dadi korupsi kok jamaah ya ta dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan do dum-duman duit sogok-sogokan jaman edan sing edan lali pangeran kok ngono kuwi lho andene kok mencari keadilan kita mencari keadilan alah Mas ora petuk ora iso karo goleki keadilan nang hukum ndledek kok ngene kok. Nek kepengin golek adil kuwi hukume kudu jejeg sik. Lah nek hukum ora jejeg, adile apa lahir? Oh iya ya. Lah iya, penggede-penggede gaglake dite rakyat kok. Arep ngopo? Penggede sapa? Ya penggede-penggede kae. Kepiye ngerti hukum? Genah ngene iki salah. Lho kok ditindake? Ha nek sing nindakake kok ngono kuwi paido karo paimin. Kuwi monggo tegese ora ngerti hukum. Lah kuwi ngerti lho. Wis nyekel pradata hukum. Tur nek ngene iki hukume semene taun mudeng. Lah kok nyolong. Wis piye kuwi? Wajibe kudu dihukum sing sak abot-abote. Sebabe ngerti hukum. Oh, gajah kok ndak rapah. Palang mangan tandur. Ya kok ngono kuwi. Ning ora saiki ora gelem ngekeki hukuman sing abot, malah gawe undang-undang anti pornografi. Lha. Oh, kuwi kok ngono wis. Tak sepelekke, Nduk. Nek wani, ayo gawe undang-undang. Korupsi dihukum sing abot, dihukum sak ceke urip. Ayo wani ora? Sebabe apa, Nduk? Takono sebabe apa? Sebabe apa? Sing marai miskin wong Indonesia iki sapa? Ya kuwi, bangsa kok ngono kuwi. Wis. Nek duit negara, duit rakyat ora dicolongi. Jalan tol Surabaya, Jakarta kecekel, Nduk. Ayo. Kuwi tenan. Ngono, heeh. Lah iya. Oh, dadi tenane ya kaya ngono kuwi ya. Mula ta mula, Nduk. Awake dhewe saiki wis tenan. Aku njaluk apa meneh? Saiki partai sing lecek ora karo-karo. Lah, wit-witan awah gambar. Aku ki roh. Lho jenenge maku ya gambare kaya pas nggon moto iki kepiye to ya. Oh ya ora mesake aku. Lemile rung karuan kok maku pas moto alah. Gendera pirang-pirang done anyar, iki gendera selawis-lawis kae. Letek-letek malah ngregeti kutha. Jare njogo kebersihan. Lah ya kuwi jenenge wong gambar ya wis ben. Ya semoga-moga nduk awake dhewe dedonga. Heeh. Ora kok jeneng aku iki ora seneng partai, seneng. Ngono ya. Heeh. Ning aku kebak ing pengati-ati nduk. Ngono ya. Ya. Wis, aku kapok sing wis mulane aku kebak ing pengati-ati. Ora kok jeneng aku iki moh ditanggap partai ora. Monggo. Partai apa wae silahkan. Monggo. Tak aturi nimbali aku. Ngono ya. Heeh. Pamane, saiki partai A nanggap aku. Engko nek aku bar mayang ngene partai A, aku tak mayang ngene partai B. Nek bar mayang ngene partai B, aku tak mayang ngene partai C. Ngono lho. Dalan kuwi netral. Kok netral?
Lah iya no. Wis pikiran. Dalang ki melu sapa? Dalang ki melu rakyat. Dalang dudu duweke partai, dalang duweke bangsa. Bangsa Indonesia kabeh duwe. Oh ngono. Heeh. Wis ana lho, Nduk. Sing arep ya kuwi ngrangkul karo aku iki Bloko Suta. Pak Mantep, sampean pun suwe to nang partai iki nggih. Sakniki sampean kudu gelem. Nggih, terus sampean melu partai kula. Oh nggih. Pun kula stokke wis tak brandani Mas. Tak ewangi-wangi partai sampe tak gedhekne. Wis sak rusake cangkemku tuku arep apa kampanye. Ning nek aku ora mayang aku mbok kei apa? Kowe duwe kompensasi apa karo aku sebab aku duwe yoga, duwe sinden. Nek aku ora mayang mbok kei dit ora? Wah, yo saya enggak berani jamin. Ora berani jamin ya wis aku ya ngono. Kowe nanggapon aku penting bae. Nek kowe butuh aku tak mayang. Programmu apa? Partaimu programe piye? Kene aku tak dalang. Tak tawake, aku nawake klong lho. Partai iki programe ngene. Aku masyarakate nek gelem nyoblos ya alhamdulillah. Nek ora gelem aja nyalahke dalange. Ngono ya ya. Heeh. Nek ora ditanggap kowe. Lho, aku ditanggapi apa mung dikeki dhuwit tok aku ya ngetok keutek iki rumangsamu. Ora, gawe senenge wong akeh nek wayang aku elek ya dicacat. Piye ta? Bareng-bareng, Nduk. Ora nang-nangan. Oh ngono, heeh. Oh iya. Dadine seniman ki penake netra. Wis melu sapa-sapa. Nek ya netra tenan, aja ngugemi partai. Wis. Perkara nyoblos wis sok ora ning wong weruh, awake dhewe wis duwe apa kuwi jago ibarat ana jroning ati. Oh ngono. Heeh. Ning ya kuwi, Nduk. Nek kowe iki wis nyekel jago, tegese nek kowe wis isik jago tenan, upamane kowe nek kowe pandengane partaimu A ya, engko nek partai B nggawa dhuwit 50 ya aja gelem. Harga dirimu kuwi mung 50.000, luwih akeh timbang kuwi, ngono. Ha, mulane kene iki lho, rusake bangsa Indonesia ki ora duwe harga diri. Mergane ya kepepet kuwi mau. Semari mepet sapa? Wong dhuwur meneh. Kemiskinan ki nduk tenan wis to. Kuwi bahaya sing paling abot ya penyakit sing paling lara dhewe. Ya kuwi kemiskinan kuwi. Oh iya. Ya, lah saiki solusine. Nah, saiki solusine apike piye? Iki. Nah, apike, Nduk? Saiki ayo maju bareng-bareng. Sopo presidene? Ya. Kowe sapa presidene, sapa wakile, sapa menterine? Monggo. Tak sumanggake kuwi pilihane rakyat. Ayo saiki bareng-bareng wiwit saka presiden tekan RT maju bareng. Aja ngelek-elek sapa-sapa, sing elek dhewe wis ditinggal. Ayo awake budidaya ngurih becike piye. Nah, saiki presiden yo nganggo pakeme presiden, pakeme piye sing apik. Nah, nek Pak Gubernur piye? Pakeme gubernur. Pakeme bupati piye? Pakeme dalang piye? Lah kuwi nggo ana pakeme dhewe-dhewe. Lah mongko ora pakeme dhewe ora rampung, ngelek-elek pakeme wong liya. Lah kuwi malah dadi penyakit. Aja ngono. Oh, ngono. Heeh. Sing akeh-akeh nyalahke dalange. Dalang ora manut pakem. Aku ya kandha. Aja meneh kok dalange pemerintah ya ora nggo pakem, aku ya ngono. Mula rakyate kocar-kacir. Iya ya ya. Heeh. Mula wis aja ngelek-elek sapa-sapa. Yo mlaku bareng. Budidaya becike manut karo kodrate apa sing disani. Pedagang ya dagang. Sing petani ya petani. Iya aku njaluk wong duwe dhuwit kuwi aja seneng ya kuwi ndelikke rabuk. Lah ora nyegati penguripane petani. Wong petani iki genah uripe karo rabuk, ya toh? Lekas wancine ngrabuk, rabuk tuku sik stop. Weh, delikke. Entekno rabuke. Oh, ngono. Lah iya. Kuwi lho dengle mlocot iki kok ngono kuwi. Ha wis, apa petanine ra deyek-deyek. Wis golek rabuk angel diriwangi rego larang, mergane delik iki mau. Lah, engko nek panen gabahe ora payu, wis. Apa ra cilaka kok ngono kuwi. Wis titenono. Engko anggere petani wis ora gelem nandur pari, gelem nandur sente, mlocot cangkeme. Ujimu elek men ben. Mangkel kok aku kan anggere kuwi sambate wong tani wah jan meropok. Wis. Rego minyak munggah ya nesu, medhun ya nesu, ora nang pilihane.
Aku ki urip ning Solo agek pirang dina to, Nduk. Golek ngopet ya angele aja, Mak. Alah Gusti nyuwun ngapura, menawa tanggung uripe teplok tanggung ngeluk gapit ki lho. Golek ngopet kok ora eneng. Lah terus yo nganggo kompor gas kuwi sidane. Wis aku. Negaraku kan dadi apa to? Ya aku. Lah iya, wis rasah ngersula yo. Awake dhewe nyuwun wae ngersane Gusti muga-muga ibarate lara pindang mari. Ya ngono, Nduk. Ya kuwi mau aturku sing pungkasan, wis aja nyalahke sapa-sapa. Wis, monggo. Besok arep pilihan iki bakal wis ora nyoblos. Lah piye nyontreng? Nyontreng iki piye? Nyontreng iki nyorek nyentang gambar kuwi lho. Mau dicentang ngono tur mung pisan tok. Oh ngono. Heeh, ora entuk baleni. Oh iya. Mulane nek aku ya milih pemimpin kowe, Nduk. Pemimpine sapa sing mbok pilih? Wis. Liya-liyane serasa digagas. Ngono ya. Heeh. Menang karmu ora karmu. Sing penting ana wong wayangan aku seneng. Wis karo wayangan sapa nek? Ah iya. Nggih, saiki aku tak nyuwun karo Mbah Rajiman iki awit keparinge ingkang nating pakon mata Mas Sukir ya nyuwun ular-ular sampun rawuh napa dereng nek dereng rawuh. Engko anu Mbah Raji parenga minggah mriki engko sepot sik to engko. Sugeng dalu Mbak Raji. Nggih, sugeng dalu bucange. Nggih. Kalian Mbak Limbu. Nggih. Paminipun mboten masukin mboten wayangan kula mboten pinanggih malih. Nggih menika. Kula namung nuhuni pamudhutipun masukin. Nggih. Nggih menika. Nggih. Kados ingkang sampun kula ripta menika. Oh nggih. Nggih. Wah menika monggo Mbah Arajiman keparing-paring rerepen nyekaraken menika rak seratan panjenengan kula pitados wong panjenengan iku nggih ngertos guru. Sakderengipun kula nyekaraken nggih. Menika badhe kula waos lancaran rumiyin. Nggih. Supados pamirsa menika inggih ugi mireng. Nggih. Menika bawanipun pangkur. Pangkur nggih. Lajeng menika kalajengaken Sinom Parijoto. Nggih. Menika bawanipun ngaten. Nggih. Masukir ing Punduk Rejo. Nggih. Dinten iki kepareng mengko gati. Ngentasaken putrinipun ingkang angka sekawan. Jroning galih ngaturaken gong panuwun dene pinaringan berkah king Gusti Kang Maha Asih. Menika bawanipun. Nggih, pangkur nggih. Atase Pangkur Macapat tiba Sinom Parijoto kaya penak. Lho, sae. Nggih, gumantung niatipun kok, Mbak. Nggih. Lajeng sinomipun Parijoto menika cakepanipun ngaten. Masukir sekalian garwa. Nggih. Kadumugen jroning galih. Nuhoni jejer Sudarma ngentasken putri kinasih nenggih Rara Winarni arsa madeg Brayan Agung kelawan Eko Suwarna krana wus mantepe ati mugia tansah manggya ing bagya mulya. Nggih, sae. Lajeng mangke salajengipun menika dandang kula sidase lajeng kula nyuwun Ibu-ibu Surwati satunggal ingkang lajengaken Setya Tuhu mayu nggih. Nggih, wah niki sae Mbah Raji anggen benan ngripta. Nah, ingkang kula pikajengaken ngaten menika tegesipun sinaosa menika namung sak tembang nanging wonten inti sarinipun tegesipun maknanipun inggih saged kecepeng kula langkung bingah lan kula remen sanget. Monggo pun tindakaken Mbah. Nggih. Nggih. Kelok to Mbah menika. Nano mesinipun nek masukir ing Punduk Rejo dinten iki kepareng mengku gati ngentasaken putrinipun
ingkang angka sekawan jroning kalih ngaturaken gung panuwun dene pinaringan berkah king Gusti Kang Maha Nggih, menika pangkuripun sampun. Nah, sinomipun Parijata mangga, Mbak. Masuk kalian garwa. Wah, tuwae cengkoke gleli. Aturkan jroning gali. Mbah Raji nalika nome pancen piyayen ya blater tak kira. Ngono ya. Iya. Wis to titenana. Seniman iki jaman nom-nomane anggere blater tekane tuwa ya suarane siape. Ngono ya ya. Heeh. Cip guna. Maka, Mbah. Nuhun jersu darmo. Dan Aku nek neng ngadepi Surawati Ayu kok ndredeg nek. Lah upama ditenanono nggih napa to, Mbah? Oh jenengan nggih musame kalih kula kalih suarane tok mawon kok. Nggih mboten napa-napa, Mbah nggih. Nggih memanjang yuswa. Nyapang-nyapang mboten napa-napa. Nenggih rawi narni. Krana wis